Sinom dicampur jahe kapal seberang pulau dewata mumpung si enom sing sregep nyambut gawe modal wajah tampan mertua tidak suka sopo sing temen dulur bakal tinemu alon-alon cari soyo gawe atiku kasmaran yen dalu tansah klisian ora bisa turu aku tansah kelingan cewek batu oh cewek batu seliramu gawe geloneng hatiku cewek batu oh cewek batu kapan boyo seliramu jodohku koyok ngene wong lagi gandrung neng omah mikir atiku tansah bingung bocah ayu pakai kerudung
Walyono iku pimpinane Cakasari pengandange Mbadha Puri iku panggonane mula wis dadi sumpahku aku ra bakal ninggal karya baru masih ono ludruk baru karya baru dadi pilihanku karya baru oh karya baru ayo podo bareng bersatu karya baru oh karya baru ayo podo bareng-bareng maju pamuji kurina lan wengi marang pangeran ingkang maha suci ya matur suwun karya baru tadi sawiji bunga lan susah ayo padha dilakoni iki taun 2026 akeh program sama sisi model persegi panjang gerbang tunggal uga kaca tembus pandang pandang ditelap bangunan sarwa dipertimbangkan kanggo menghindari temboke putih variasine abang koperasi desa yang menjadi perhatian ao iyo hae iya iyo iya iyo koperasi desa saiki wis berdiri wis melanda ana plosok negeri dodolane sarwa serba serbi menjadi saingan rakyat sendiri kebutuhan pokok saiki larang regane akeh sing bingung mikir saben dinane sampai direwangi utang tangga tanggane sing gak kuat
iman jatuh harga dirine koperasi merah putih saiki nang endi-endi dibangun dhuwur gunung uga pinggir kali anggarane jare demi negeri tapi korupsi masih di sana sini among dongaku wae kanggo warga kene UMKM stabil lancar penghasilane wira swasta akeh rejekine sing dadi tukang tambal ban akeh tambalane. Alhamdulillah diparingi seger waras panjang umur kula biyen kaitan munggah nggih teng Betro niki jangkep setahun balik maneh pancene bener langganane karya baru pasti liya-liyane mboten purun warga Betro kok gak konangan andek-andek menahe niki kajate sedekah bumi nggih mbancaki desane mugi-mugi sing kerja-kerja kathah penghasilane pegawai negeri mundak bayarane nek rezekine kathah nanggap karya baru ae ngoten nggih khususnya gaya arek nom-nom sing semangat kerjane ojo sampai saing-saingan nek saing-saingan garai geger rezekine dikelompokno ndolek arek wedok sing temenan ngoten mugi-mugi panjang umur ojo nganti salah tresno ndekno Cak digoyang bersama karya barunya Indonesia Arinada Ria Audio Adam Teknis pancene mung dilarani apa pancen wis ra ana sing ngerteni merga salah tresno dadine kok malah lara jebule tresnamu kanggo wong liya sliramu wis nate ngucapke janji ora bakal ninggal lara lan gawe gelane ati nanging kahanane aku kudu kuat nrimo kasunyatan salah
tresno karo wong sing wis tak perjuangno duh Gusti paring ngono kula kuat ati kanggo ngadepi lelakon urip iki opo pancen iki wis dadi garise Gusti yen sliramu wis ora iso balik kancane kasunyatan salah tresno ninggal keloro bakal tak trimo kanthi ikhlas legowo kasunyatan salah tresno agawe loro bakal tak trimo kanthi ikhlas legowo ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe pancen legi akeh tawon sing padha marani pengin nyacem sarine kembang melati budale esok mulie mesti sore rambute abang ditato alise sing gandengi saben dina siji cewek gaul pacare ono selawe cewek gaul yen guyu utune ki ngesul saya pantes yen gawe rasa dengkul cewek gaul nisoran dhuwur pancen gaul yen mlaku pokoke mentul sapa iki kok gak duwe isin nek tak delok senengane iwak asin nek tak sawang tibake yo gak duwe isin tibake mukri mulane kok ambu pesing ditanta dinta loh kenapa metukan itu? Loh, rukun mikir bongko. Bongko lah ya wis. Cek, karo cek. Halo. Jelekno. Jelekno cek. Halo. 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 Iku ya dimplay apa yu? Cek, halo. Testil. Oh, pas testil iku lho. Apa? Tukang testil. Oh, gak. Oh, gak apa, gak muni ya.
Ayo kamu nih. Lah iya. Kecantol. Candol katokmu ah. Lambemu iki lho. Halo. Aji mendolo. Oh wes sih. Oh, Mang ojo metu malah gak matek. Lho, pancet. Lah apa? Lho. Ayo diprotes lho. Ya kawan yo. Wis gak iki gak apa-apa. Ya gak apa-apa. Apa? Iki lho hari apa sih? Hari 17 Agustus. Lho, wis kelewat dinane. Lah ya masih ngono iki lek sewulan 8 sih. Iya. Gawe lagu sing nanggone 17-an iki lho. Oh, sing kemerdekaan. Ah, Ngono. iya sing ngene kok. Iya apa? Halo Bandung. Ibu kota periangan. Oh, ngono. Halo Bandung. Ibu kota. Kono sate nyocot kon niku lho. Saya balenono lak kliru. Lho, kasete ngleker. Ayo balenono. Dibaleni maneh. Balan-baleni kon gak sano lambe iku kon. Cek jelas. Halo Bandung. Ibu kota periangan. Iya lho. Kon apa melok aku terusno sih? Lambe kula latah di kon. Apa mang? Lho. Halo. Lambe gede iku lho kok. Oh niku dikandhani kok. Halo Bandung. Ibu kota periangan. Halo Bandung. Kota kenang-kenangan. Iya. Sudah. Loh. Lah apa kon mandek iku? Lho terusno lah. Sudah iku apa sih? Wis. Lah yo Lho. Kon ku ya apa sih? lah ya. Lagune gak ngono. Lek sudah apa sih? Wis. Lah ya wis. Lho. Ana terusane. Sik ayo lagumu ya sih. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah. Lah ya wis. Sudah wis. Gak tayo kon. Ya kok sing gak tayo. Kon timbang ngerusak lagu. Ayo duet mbak aku. Duet apa? Sing ngene iku. Kendala kaline wungu ajar kenal karo koncoku Cak Mukri iku jenenge sepeda motor lah iya duwe Mukri pancen manis ya omaku yo jetis senengane buah garbe ya Mukri ganteng tau gendeng Ono jane gendeng-gendeng aku lho. Ngoncen kon gendeng. Masih gendeng ora tau ngamuk. Aku mangan ora tau njaluk. Nek atus kalungan anduk aji ngono jare bongkok. Kene jejeke ngene bongko. Delon kene munggah iso Lho. Masih bongko aku yo pinter. Cita-citaku besok dadi dokter. Dokter sing umum timbang awakmu tau dihukum. dihukum matamu ngono ah. Kon narapidana ngono kok. Lah apa nek dihukum iku? Iya. Masih dihukum aku wis mulih. Ngono iku barang sepele. Aku krungu nyolong HP tibake awakmu dhewe.
Mukri Betul. Mukri Betul. Mukri betul bojone gondol. Ora cek gundul-gundul bojoku lho kon. Ketatap temen nih. Abang. Masih gondol bocah ayo. Sayang setitik orang duwe untu. Tak tukono untuk palsu. Nek esuk abape mampu. Kono jare ngono lho. Aku kapanan tau roh Apa? untune ku lho dibehel. Dibel. Iku gawe penangkal petir ngono. Iya digawe pater petir lho, langsung ono kilat. Lap. Muglane rek. Lho Mosok. Lho kandhane. Lho ya kok. Barang ketok peteng lap. Dok kowe. Ping pindho kri sampai kon asline iki Manasati. Kon niku meneh duwe gawe lapo kenyang iku. Kon duwe gawe jeneng terop ae. Kayak tambahan ngono ah. Aja buka wadir iki meneh kene gawe tuku mrica, ketuk gubah. Wong kon wingi mulih terop lho kondo aku. Ji nek yamene ana wong rewang, kon apa teko nang terop saiki? Iya meneh wae sego gore budal nang pasar peni itu kembang bore gawe nyekar goblok. Rene kon sawangane bingung golek tambahan iki. Iya makane ndek tambahan sih. Lah iya, kon kok bingung lah opo? Aku bingung ku sajane teko Jakarta Ji. Lho, kate nang Jakarta. Kate nang Jakarta. Lapo kon? Lapo? Lho gawe penggawean. Ngerubah nasib. Ya jelas. Jakarta iku ya gak sembarangan wong iso rono. Lho lah lapong aku ya iso rono kok. Lho, kuping kudu, Tengen, napas panjang, meripat, awas. temen. Ya iya. Napasmu Oh, napasku panjang. kuat ya. Ya kuat. Saumpawa melayu 2 kilo, Oh, penggawe aku. kuat. 4 kilo Bebas. Gresik Bojonegoro. Bongko. Jare Lah kuat. ngresik nang ngene Bojonegoro kak bongko nak. Meripat, Oh, awas. awas ya. Awas. Iki piro? Siji, Iki, loro, iki, telu, iki. papat. Lho, domo. Duh, Kosok papat iki lho, 5. lho, wis ketok siji, loro, telu, papat. Lah sing dodok iki. Lho ana sing Ana sing dodok. Lho ana sing dodok Lho. Ya gak 5. Lah piro? 6. 6. Iya. Endi? Nang gagange iki Ji. Gagange. Kok melorot? Ya gak mlorot. Ya 7. Lho kon kok ngarani 7? Lah iki wite. Ana wite yo. Ya iya, 7. Gak 7. Piro? 9. Adoe. Lah kok ada 9. Kok akeh? Akeh. Kok 9? Iki ayate. Lho. Ayate. Ayat. Iya ya. Ya berarti 10. 10. Kok ngarani 10? Lah sing gelantong iki. Sing gelantong. Ya gak 10. Lah piro? 11. Lho, 11. 11 ta 12? 11. Temen ah? Iya. Lah mbek endi? Endi? 11. 11 ta 12? 11. Mang gak ngono. 11 nang camplang iki lho. Oh niku mesti ngono. Wis, lolos. Lulus. Lulus ya budal. Lho kakekmu dhisik. Openg kudu Tangan. Mukri. Aji. Omamu ndi? Omamu ndi? Omaku. Iya. Yo. Lho. Omamu lho ndi kok iya? Oma. Jetis. Wis rabi. Oh wis. Wis sunat. Jenenge rabi ku ya wis sunat Ji. Kon wis sunat. Wis. Sing ndeloki? Lah gendek. Gak percaya, gak percaya. Gak percaya. Kon meneh kate duwe gawe iku lho bojo. Lah apa mbojok? Kon wis sunat. Wis Ji. Sing ndelok? Ndelok. Delok. Mukri. Ajeng. Omamu ndi? Jetis.
Jetis. Punya bojo. Wis. Ayo ya. Lho. Wong yo salone banter kok. Si balenono. Mukri. Aji. Apa mendi? Jetis. Wis rabi. Wis. Duwe anak. Duwe. Piro? Loro. Ayo ya. Ayo. Lho. Salone lho banter. Masih konyo karo. Lah apa? Jai. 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 Kene lho, dipaksa ae rek. Lah kono iki kon ningali. Iya. Jai. Lho. Ojo get-get. Kuatir iki, Mang. Jai. Jai. Lho. Lah apa? Omah ndi? Mojokerto Gondang. Kok padha omahku gondang iki. Lho aku kecamatan kon dusun. Omahmu gondang. Wis rabi. Dorong. Rabi ya. Lho. Aku ketelulus rek. Rabi ya enak. Mengandung vitamin. Kok nek gak rabi tambah selek. Tuh tayu. Rasane ya apa? Rasane. Rasane mak jedut-jedut. Kok nek nang Jakarta iku rame. Kok iso ngarani Iso rame? nyabrang aku niku. Nyabrang iku anakku putuku lho iso nyabrang. Mosok. Kandhane yo. Iso berarti kon yo. Iso. Nyabrang aku dadi motor. Nyabrang aku dadi motor. Nyabrang entos. Ya iki lho. Sepeda motor kon kok cuwek-cuwek ngono sih. Sepeda motor yo gak cekuwek-kuwek. Apa motor? Padane kucing kerah ae kon niku. Kon ndak nyabrang. Oh nyabrang. Engko nyabrang gak endos ngono kok. Nang aku kate nyabrang aku mrono kon tutno rono. Aku mrene kok tutno mrene. Wadah. Terus apa? Nek ana kate nyabrang iku meneng wae. Kon kesuwen. Yen gak iso tak motor. Iya. Tak nyabrang aku. Lho. Kok gelubuk sekri? Cek. Ngono lho. Oh. Ayo. Loh. Kok iso lembeng itu lho. Saiki cara ngono nyegat kon iso ah? Nyegat. Saya nyegat to? Iya, nyegatan. Nyegate gampang. Cekek. Hop. Weh. Ada nanti. Jetis. Loh. Krian. Oh kriyan. Nang kriyan. Neng. Hop. Apa? Nang kriyan. Loh, Surabaya rek. Hop. Nang ndi? Gak nyegat. Loh. Kok nyegat kok gak nyegat iki lho. Wong kon nambah nang kriyan iki lho. Lho ngene tujuan kowe. Loh. Duh, nang randu. Hop. Loh. Hop. Napa? Kate nanti? Aku dah. Iya, Nang jetis. melok. Oh mel. Dik wis nang jetis, Dik. Tutuk jedes iki. Jetis. Sampeyan kate nanti? Jangan nang ngene Mojokerto. Yo melok rek. Dik, Apa? iki wis go Mojokerto. Mojokerto. Oke. Lah kok motor ngejer? Eh.
kok ngejer-ngejer. Jangan nang gone krian. Nang krian. Ya tomot. Dik, pitutuk krian. Tutuk krian, Dik. Apa, Pak? Tutuk krian. Nang krian. Kata nanti, Pak. Nang garasi. Melok, Pak. Kaki buka. Asli lunyu emang. Asli. Gak apa-apa, penting mikir aman. Kon dlotok kon aja deh. Oh iso niku. Dlotok kon aja deh. Sumpah dlotok. Lapo? Untung ae. Aku bukan ngono, awakmu aku sing kaput kono mapot. Ayo. Hah? Wes ya. Lho kon nang kene kok. Oh, nang kene ya. Kok ngolah ngalih ae. Ji. Lah kok Kok gak padha mbek nggonah? lho kok iso iku lho. Konku gua omah gak ngene. Ah, gak padha. Gak padha. Lho mosok padha warna ireng ngene? Padha. Sakjane ya gak padha. Kon tolak-tolak sapa? Gak, bae kepethuk arek-arek. Paling gone aji pengen iki. Lho. Nggonku iku lencir kuning. Lencir kuning nggonku. Dari sapa? Iki lho gawein iki lho mati kok. Masalah Riko mang keturun nah. geweger aku ambek arek. Lho. Geger mbek sapa? Wong nyabrang lho aku kok goblok-goblok. Lho, Aku digoblok. lak nyabrang. Ono arek nom-noman. Arek nom-noman. Numpak sepeda motor. Sepeda motor. Lah kok aku nyabrang mendering tit. Goblok. Goblok. Kon ojo melok ae kon tak critani. Mbok kok mau elok ae. Goblok. Terus Gus. Tawek gak iso nyabrang. Delokno ngono. Ngono. Oh, grani rek. Aku yang bales. Bales. Ya kan sing goblok. Ayo terus. Lapo kon arek enom gak iso nabrak wong tuwek? Nek kon ditabrak ya kebongkon. Lah iya. Ngono ya iku mang. Lah aku iki kan kate nang rumah sakit wis teko rumah sakit. Ya. Paman lak loro ah. Loro. Loro rek. Lah kok paman lho ji wis. Lho. Gak ono. Ya, mosok gak ono. Lho, man. Lho, sabar nek gak. Sabar aja nangis. Aduh yo. Apa? Aduh yo. Ola apa Gus? Iki lho, sing aku kok licak lho goblok. Gak kroso. Lah iki lho. Gak ono berarti mati. Lho sing ngomong sapa? Lho, iku mang Nek gak ono iku. Gak ono. Wis waras mulih. Oh wis mulih ha. Mulih gak ono rumah sakit. Mulihe iku dhisikno aja gak ono irek. Lah iki mang tak oleh-olehi karepku. Ya terus. Lah paman wis mulih iku. Lah timbangane iki muspro. Muspro. Lah ayo dipangan nak ngono. Oh dipangan. Ya gak apa-apa sih. Masuk kagak? Masuk. Aku mang gak keduman. Aku ya durung mang. Kaliren aku niku. Ya kaliren aku mang gak kedu. Sik ta. Mangan sak mangan iku ditoto. Ditoto. Instruksi dokter. Dokter. Mangan. Iku nek mangan sego sak puluhan. Ya. 40 kecapan. Oh petang bulu kecapan. Selak kaliren. Lah ya saya Instruksi dokter. Lah iki ayo ditoto supaya gak rokokan. Mek titik ji lho. Wong aku ngolehno paman iki, Mang. Ya gak apa-apa. Tanganmu iki lho. Titik tandonku lho cilik. Ayo ditoto. Aku takon. Makan. Huruf pertama apa? M. Nek cara Jawane Mangan. huruf pertama M. nek arek cilik Maem. huruf pertama M. ayo ditoto, diitung kaya abjad. Abjad. A B C D E F G H I J K L M. Sopo sing ketiban huruf M berarti Contoh. Contoh ya. Oke. A B C D E F G H I J K L M. M Berarti aku Mangan. Lho ngono lho ditoto lah enak sih. Enak. Giliran. kali B C D E F G H I J K L M. Loh. Ngono carane ya? Iyalah. Kan
kan gak royokan, adil. Enak. Enak kri. Enak wong kon sing ngelek lho. Kayak awakmu. Wayangmu sing saiki. Oh iya aku. Aku ya sing Ya. ngitung. Kon wis mari M. A B C D E F G H I J K L M. Lho. Aku kri. Sangar. Betul. Betul. Masuk pira? A B C D E F G H I J K L M. Loh. Rezekiku gak kepalang-palang. Masuk. Mulane ditonton kene enak. Betul. Gus, kon M ping pira Gus? Aku empen pindu. Konji. Ya pindo ya. Aku kok durung M12 ya. Lho ya emos ya. Mulane ngitungmu itu sing bener. Enteng mentah. Iya, mulane kok greseng-greseng ngono, kudu mbrosot bae. Tak hitunge. A B C M. Duh. Gak jelas iki. Yo. Langsung M lho. Ya wong wis langsung metu mbrosot. Lho. Oh ngeyel iki lho. Lho. Ojo akeh-akeh meneh jajanmu wutuh. Tengok. Keseretan bongkok. Oh iya kon ben duwe gawe. Ndek gawe iku lho. Ayo refreshing mlaku. Refreshing. Dalam rangka kita juga memeriahkan Hari Kemerdekaan RI yang ke-81. Ya Gus. Ayo mlaku-mlaku. Hiburan akeh lho. Oh akeh. Kampung meriah koyok ngene. Sang saka merah putih berkibar di Berkibar. mana-mana. Betul. Name gak kaya wong kene kabeh nek gak karya baru moh Gus. Lho iya. Temen lho ngomong mlaku sore Mas. Masalah. Ya jero iki ono. Gus. Tibae bokong arek kaya bokonge roti ban nggo omahku Mang Gus. Iki mangan apa wong itu? Kok gak ketok lho? Katarak. Ah. Lho ya gak, lho rupane elek-elek lek peteng. Ya apa? Masuk elek-elek iku lho. Ngancene rupane elek. Lho, Elek yo apa sih wong ngene elek. elek. Cek. Lah gak ngono kok. Ya tambah elek. Lah nek ngene iki. Kurang tamat oleh nyawang lu kurang. Betul. Saya tak tamat nih. Tamat no menisor mendukur dron. Yo. Wong rupamu iku elek kaya ngono. Aja kurang ajar kan, Kak. Wong iku. Lho. Wong rupane elek kok ngomong kaya ngono, encene elek ku ya elek. Rupamu iku kaya gendeng lumuten. Diulet. Sok diulet iku lho. Gak kerasa. Gak terus Sumpah anget. Yo ngene iki. ini gua anget. Ini iki wis tuwek ngelamar. Kok wis tuwek lama. Ngelamar sampean tuwek. Kon ngilokno aku tuwek. Nek aku tuwek kok gak digondol codot. Ngenyek. Ngancene sampean kurang ajar, nek dilamak gak gelem. Ngenyek aku ngilokno wong tuwek-tuwek. Loro ati. Sing loro gak kok kene. Atiku gak kene, Cak. Lho liya saking lorone gak betah melorot. Ngono lho. Ya apa? Kate nang ndi? Lho ya kate mlaku-mlaku lah, Cak. Sampean gak ro ta? Kok sendirian aja? Iya, aku jek single. Oh. Sik single. Hah? Single. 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 Lah kate gelot ta single. Loh, ane bersedia. Loh. Umur sweet 17. 17 tahun paling enggak. 17 tahun. Kri. Ya apa? Ayo. Masalah itu wis gak apa-apa Gus, aku dirasa seneng, jelas. Duh. Sampean seneng ambek aku? Kenalan, sapa jeneng? Mau. Wis iso gawe sawakmu carabi. Anake wong sugih. Anake wong sugih, Ngenyek. Iya ta? Sapiro sogene? Montore papat. papat Plastik. plastik lho.
Lah sing tuku ndok tanggapan piye? Aja diomong. Lho. Wis, apa? Wis. Aku seneng karo kamu. Mau. Gelem, Mak? Kak. Kon anake sapa sih? Lah apa tak kena naik sapa? Gak apa-apa. Kri. Aja dikasar. Sama wanita iku sing halus ngono lho. Ngono. Lho, wis halus aku. Wis temen, aku duwe rasa temen iso gak iso kamu gune aku. Rasa temen iku maksudmu ya. Seneng, maksudku temen seneng karo awakmu ngono lho. Tak kenal aku kok rumah seneng. Lah mangkane iki lak kepethuk sih, kawit pertama kali iki sih. Masa kayak kepethuk langsung seneng kenal ya gak? Aduh. Lah mangkane kok ndak jak kenal sapa jenengmu? Takon jenengku. Banjiran ya. Ya, banjiran ya. Banjiran iki gak mungkin kelelebar iki. Loh, kok iso? Lho, pelampunge sakmono. Lho, lama maneh. Nek dilamak iki lah gak gelem. Terus jenengmu sapa? Nah. Jenengku Markona. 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 Kok jenenge ngono? Jeneng ayo jenenge Sapina. Markona. Yo Markona. Wis gak apa-apa rek. Aku ndirasa seneng. Iki seneng mbek sampean. Wis. Dirayu sing temen lah. Mbah, rungokno. Rungokno. Apa? Gak serok, gak sotil. Gak cendol, gak dawet. Gak melok ya gak kentil, gak dolan ya gak arep. Iki lho rupamu koyo Rupamu lho kaya ebor. Ya menembene gele aku, Bu. Kok nek dinyek kaya ngono ya apa rasane ati? Ya jelas rumangsa mangkel, rumangsa izin, Gus. Ngono ah. Cara biyen iku jare ngono wong ngomong ngene kok. Dikerek didukno, gak kenek didukunno, Gus. Kon dinyek kaya ngono? Jelas, Gus. Tak dudokno, dukun sing jos. Golekno temen aku. Ayo. Ya. Ya. Ayo. Ayo. Dukun kadung umum. Dukun kare dukun santet wong teko Madura. Wingi aku kirim santet nang gone Lumajang. Dadak kemis tak budalno jemuah balik. Tak takoni lapo dat kanca balik gak kerasan akeh lamuke. Lu wong santet cak wedi karo lamuk.
Dukun kadung umum bendina wong padha gembolong. Gembolong betan jalukno liwat tok. Kano sing teko belas kok situ. Padahal aku iku dukun dene kadung umum. Sapa yang jalukna dukun nang gone Abah Jonet mesti kersana. Kepingin sugih, kepingin utange lunas merinio. Jodoh temenan sampean aku sampean duwe anak perawan. Kabayu omah merinio. Tarabine dhewe. Dukun cerongoan. Dukun sapa sing ngarani kebayu? Apolo wingi mrene njalukno wedhuse meteng. Apane tak tambah melembung kok. Tangge betang mana melembung. Wis dukun kadhe duwe bojo. Dukun ijen. Berusaha apa yo? Wong teko gembolong dikai duit piro gak arep aku yo. Wingi diamplopi aku 3 juta tak balekno mergo kurang. Biasa iki yo tamu gembolong nang direk cantrikku iki. Ari rini ana. Mbalate nono. Kok gawan opo iki? Mawa Lho mawa. Kok mawa tok ana gandengane. kari jagunge. Jagung matamu ngono. Gandengane ku ya mesti ya menyan. Kuwi madu mongso, Pak. Madu mongso lek tape matamu. Ya menyan-menyan madu. Wah. Nah terus gaman-gamane siapno. Apa ae? Bendo, Apa? bendo. Bendo, ke mbacok dengkulmu ah. Duh, kok digawani bendo. Jarene bendo. Bendo matamu kuno. Ah gitu dukun iki mbah barongan takon iku. Lho wong dukun iya jadi. Gak iso roto lho. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dukun kadung umum. Aduh, kesogrok rek. Sogrok yuk situ yuk. Nang direk menyan madu kini mang. Oh kak iki apa? Loh. Tak tukono nang gone kuno mau. Nang dawar. Nang suruh ka dukun nang suruh. Dukun nek gak kenal suruh nek serandu bendino. Kak, karo sama le. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kasduk, jenenge kasduk iki lanang iki. Ah iki Kasmini. Kasduk karo Kasmini. Ayo, Le. Ayo, Mbak. Kuno tekano dayo. Dayo tekano mrene biasae gembolong kok kano mrene. Kayu wedukune kurang menyane. Biasae kaya ngono akeh gembolong kok kano mrene. Ayo kasduk karo Kasmini. Budal ayo rene nak. Ayo iki bakal ana daya teko iki. Kula nuwun. Iya ngono mumut ae mumut. Kula nuwun. Iya ngono iya. Kula nuwun. Iya. Dublek matamu ngono. Ono wong ngrapal dukun didublek-dublek. Tunggu kene tunggu. Nggih, Mbak. Kon mrene ana perlune? Nggih. Perlune apa? Nggih. Perlune apa? Jalukno, Mbah. Jaluk apa? Jaluk dhuwit. Duit matamu ah. Dukun durung payu kok jaluki dhuwit. Jalukno wong wedok, Mbah. Ya apa? Jalukno wong wedok. Kon
njaluk nang wedok. Ya, Mbah. Ngendi kenal wong wedok kon rumangsa izin. Izin, Mbah. Ojo kuwatir nek kon mrene gak ngarah kliru. Ah, Nang gone apa jane dukun sing kesuwur. suwur. Wingi ketiban gendeng 12 kowe. Assalamualaikum waalaikumsalam. La ilaha illallah Muhammad. Ojo nyocot. Dukun nyerah apal dirusuhi ae. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kasduk. Kas aja diguyu rek. Iki kasduk iki. Iki kasduk tinggalane karo Sinah iki. Kasduk. Lasmini iki ana dayo. Arek lanang perlu njalukno sir-sirane ngono ya. Nggih, Mbah. Kon dinyak karo sir-siramu. Nggih. Dadi kok jalukno mrene. Nggih. Iya, bener ae. Iki apa iki? Jimat. Apa? Jimat. Jimat matamu gonceng. Iya jimat. Pas naik. Engko nek kadane wedok mang, Nggih. iki mumut berarti keterima. Keterima nggih. Nek kamu berarti gak keterima. Oh, ngoten nah, nggih. Assalamualaikum waalaikumsalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh mumut ya. Oh suwe-suwe lak banter. Nah. Lo banter lalu banter lo. Mbah. Kok saged bawa anten malih, Mbah? Ya apa ya tak obat abitno ini. Meneng ae sakalu. Nggih. Ojo ngrusi dukun ae kon. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayo Muhammad. Kon nek gelem melok mukri. Ayo, mumutan banter. Gelem ayo gelem. Ayo leren. Oh, saged leren nggih, Mbah. Ya apa tak tekem. Mukri. Nek pancen awakmu dinyi wong wedok yo kuwatir. Nggih. Ya iki mbak nunggone arek wedok. Oh, dibakaken nak. Iya. Nggih. Ngadeg kok tawuri. Ngomong Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Seludar seludur. Slutur. Wong kucluk. Kon iku nganu to kon iku. Lah kok wong kucluk sih? Iya wong seludar seludur lek wong kucluk. Nggih. Temen sampeyan gak guyu aku dhewe kudu guyu kok. Ojo melak iku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Seludar seludur. Slutur. Seludar. Ojo melak. Kare gak mandi. Slutur niku, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Seludar seludur. Slutur. Sutar panjak. Sutar panjak. Kenek yo karepmu, gak kenek yo karepmu. Kenek karepmu, gak kenek yo karepmu. Sudar. Mang gak teko nek awan. Assalamualaikum salam. Waalaikumsalam. Nek kon kepethuk arek wedok langsung ngomong seludar seludur. Slutar. Seludur sudar. Sudar panjak. Sutar panjak. Kok sutar panjak teh, Mbah? Sing temen ta, Mbah? Ngelu to, aku ngeluton. Nggih. Kon kepengin arek wedok tak gak kon iku. Nggih. Ya ampun tak sogrok karo keris bongko kon yo. Sutar panjak. Kak nurut panjak sudar lho. Ya, sudar wis, sumpano. Nggih. Ya wis. Mpun nah. Bapak lo sik. Napa mau, Mbah? Sudar bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aja melok cocot minggu. Lah nggih, bismillahirrahmanirrahim. Sudar. Sludur. Sludur. Lah nggih mantung ana sludar apa? Iya. Sludar. Sudar. Panjak. Mangawan gak teko. Mangawan gak teko, nanti kondar. Ngoten Mbah. Nggih, matur suwun. Iya. Gak lali arek iki marek. Gak ana amplop.
Wes dukun koclok. Karo ben aku. Kon iku lho, Kri. Awakmu aja ben-ben ngrusak wong wedok. Prono-prono gawur ngarep wedok karo. Ditenono blae iki mburi. Dukun jonet kesuwur. Dungane mang apa marek. Besok mah. Bismillahirrahmanirrahim. Sudar sludur sudar. Sudar sludur. Sudar panjak. Cok gaplak kok jarene lho. Jare panjak cok gaplak. Bismillahirrahmanirrahim. Ajiku aji sludur sludar sludur sudar panjak kenek karung gak kenek jabang bayine Markul. Sik lho. Kok iki meneh. Goleki mbok sing ngono wong iki sih. Awas kon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surmata ajiku. Bismillahirrahmanirrahim. Telusur sudar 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 jabang bayine Markuna kenek karo jabang bayi. Mas Mukri. Kok kirik tibae. Persis kaya garangan. Mas. Gak kliru adar iki mangdan. Ayo digoyang, Mas. Goyang kaki iku. Wadah. Mas Mukri. Iya sih ta. Wadah Jon mang yo apa dukun iki marek? Sludur-sludar mang yo apa? Aku nang dirabi. Iya dirabi sludur-sludar. Bismillahirrahmanirrahim. Jabang bayine. Mas. Kon kok kaya cempe anak tibae. Wah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gak iso maras aku. Bismillahirrahmanirrahim. Aku wedi dhewe aku. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ben duwe gawe. Engko nek buka buan aku celuk ya. Ya iki. Mukri. Oh alah Gus, kok benci kon Gus kon. Aku waras. Oh diwarasna Gus. Kon gak waras ta Gus. Mukri. Loro temen kok celuk. Wong sing kono batu. Diketo iku, Mang. Ya apa ini? Ya sik boleh. Iki mang ya apa sing ceritane? Aku jare koncil duduno dukun mang ya. Iya. Browengos, browok. Tak paran Gus aku gawakno iki Gus. Terus tibae kok kepethuk arek iki Gus. Lho. Iki wong tak triplek iki.
Gak ono bokonge belas ya. Iki Gus. Karepku iku iki. Anaknya cendukan aku. Anakmu ta. Mangkane ngomonyan mbek aku Gus. Wis ngene iki. Kangganono Gus. Menimben iku nek kepethuk wong lanang aja oleh ngomong ngono Gus. Ngomong ya ngomong, Ah. aja ngenyek. Kon niku ya gak cocok. Umurmu iya. iku piro? Aku ta 17 Gus. Wale. Umurku 16. Lho, 17 16 ya bisa. Nah kon mencicil aku. Lah apa kon mencicil ae? Lah umurmu sing bener iku piro? Kon duwe umur kok kena domestik. Ya kena cadangan. Piro? Cepet umurmu piro? 16. Percaya tak gak ya? Loh. 16. Terus banyolane Diwali sudah siji. ngono ah. Gak cocok mbek arek. Cari sapa gak Iki cocok? lho umur 17. Sing cocok iku karo Aji. Ngono. Sapa cari Aji? Sadara wong bojomu telu ya gak kau ngoni belas ngono lho. Wis mari tak ingoni lemu kabeh pisan. Wis sadara kon. Ya. Ya sepurane Gus. Gus. Mangkel mbek kon tak dudukno dukun sing gak pokroh iku mangkon. Iya ta, ya sepurane ae. Wis saiki kekeluargaan ae. Iya. Ya. Gus. Sing penting dino iki ayo lelekan. Oh lelekan Gus. Ambek ngramekno dusun Betro. Betero. Iya. Dalam rangka kita memperingati hari kemerdekaan Dengan- RI yang ke-81. 81. Nah, warga Betro nekakno teater konvensional. Iya Gus. Yaiku Lodrok Karya baru Mojokerto, Jawa Timur.